setelah ini ya. Asik, nikmati aja dulu, nikmati mas. Ayo. Hei, wong lanang, wong lanang. Non, apa sih? Mengonon ya? Wong lanang iya, bagi ya. Lanang apa lo rohani? Cak adeleng, lanang kok deleng? Ya lanang, bilang deleng. Nangan gak cilik kok. Wong lanang dengkune lemes. Senangnya rambut sing teles. Kue rapi kadang beli sadar. Namun deleng belum. Semana karpi yang janji ake bohati. Mengkonon beli wong lanang. Orang mengkonon tuduh wong lanang sebarangan. Ake wong lanang tapi orang kaya mengkonon. Ibu, ning kene ku oli goyang beli bu. Oli. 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 Ane kepen goyang ya. Goyang dong. Yeah.
Masa nyelagu ana kangsro-kangsro.